Ayo soal den. Oh ya. Aku cus ya. Cus ya. Hah? Oke. Sik. Cepet mas sik. Tunggu ya guys ya, sebentar. Siapa guys Jen? Hah? Jopo jeruk. Barang. Jeruk wis pemindo. Ya. Jopo pisan. Ya. Halo guys, kali ini kita akan jalan-jalan ke lewat luar ya, pulangnya kita lewat luar guys ya. Kita lewat jalan raya yang macet. Kawasan Jombang macet guys. Tapi guys, para pemuda ini tempat para berkumpul ya guys ya, karyawan-karyawan PAL berkumpul guys, kayak kita Para budak-budak ini guys mulai berlebaran. mensejahterakan para juragan. Ini neng gorengannya au makai ngono pun tak laga ya. Bukan. Bukan. Nek udan, entek tambah. Kok. Enggak. Kok. Kita cek burgernya guys. Oh, tak. 16 guys. Pengapeng. Wis. Wis gak musim iki ya. Yo, iku mau enek tapi ya abang-abang. Wis gak musim iki. Wis rontok wis ah. Penting kembang maneh. Umur bayi bulan Desember ini sebenarnya habisnya wis wae. Pinter. Tulisan tau. Branding kan di dia, ada boni ya. Ayo.
Kodok. Kodok. Denger aja. Kok ya kata piye maneh. Lagi di situ di warung lagi. Ya, Bro. Itu dari mana? Ini Coba sudah bisa. Coba lagi. Wong kerja iku pengen golek duit, nek wis duit pengen nganggur. Hey, Yo udah, yo nganggur. lu itu yuk. Lah. Kok bersih kaca? Lagi mau apa enggak apa bersih kaca? Tahu nggak ya? Reza di mana? Angkat naik. Balong tok. Aku di rumahku ya. Oh. Iku mango, truk tangki mango. Ini, Ya, ini kali iki berarti. kali gitu. Telah campur limbah. Limbah, gue. Oh, udah. Kali ini. Nah. Kalau musim hujan ya? Ya, kan, dari yang Sumatera. Nah, kelap. Biasa ini gak udan ya. Masuknya sumber juga. Cara mulai ini aku jam 10. Sore. Jam 10 tuh mulai. Selalu sampai bunyi. Oh. Lampu-lampu nih mereka. Tapi ini cek sone bengi. Soalnya bunyi, karena awal ya bunyi. Nah. Karena apa bengi? Mulai ini jam 10. Jam 10 bisa sampai bunyi. Sing diabuti kan lampu-lampu nih. Ya. Cek ketok ya, Rom. Lampu-lampunya cek ketok. Awan-awan jarak ketok, kayak apa ya? Pakai gupo. Dalam apa buku? Banter iku Menurut moyo dah. ising. Sing. Nah,
kerja. Pengen nang kok nang leren ngono. Boten kerja deh. Seneng. No. Gel. Pengen ini omah nganggur. Pengen nang toto nang wis nganggur maneh. Bayaran. Iki truk molen kok. Ambune gak enak ya. Wah, ambune truk iki ambune liyane iki. Truk molen ora mampu. Kono semene ta ning jero. Gak ono ya. Hah? Entek ya. Entek. Entek. Aku munyer. Yo nyek gak garing. Sisa-sisane nyek gak garing. Jalur sepeda motor tipis-tipis ngono mosok yo bati ya. Nanti Sepeda mek 5. Iki mek titik ya. dino iki Mek titik yo. Nah sing iki gede iki jane perapatan iki. sepeda Supra lawas. Kalau ngewu ono paling ya. Gak ono. Hah? Gak ono. Supra bapak yo. Gak ono, 5.000. Ngewu Supra. Yo, 5.000. Iku mati kabeh berarti. Urip, Urip. urip. Mati terus setengah. Sepeda Supra iki. Yo. Enak. Gak ono saiki jarang kok ya. Iki ketok Supra ta, gak ketok blas ya. Metik Yo nek mete kayak belajar di Supra jarang ketok ya ya. jarang. Supra fit. Tuh, gak ono. Iku Supra anyar iku. Sing lawas wis gak ono ya. Tuh, gak ono. Lah iku Di, nang lewat ya. ji. Tuh, dicetok. Wan. Lah iku parkir kok. Iku juga lawas iku nyari iku. Ngawur ae. Iku dudu Supra lawas iku. Mari kene ono. Nyari iku 2017 iku. Supra lawas iku. Nang ono Supra X mang iku sing gawe bapak-bapak. Nah, Supra X iku apa karisma barang iku lawas. Aku ini ning Ngawi yo. Papasan nang sepeda karisma sing apa ya? Keramut. Paling iki di anu maneh wae. Cek maneh gitu. Ya dibandani ya. Iya. Karisma sih, mau api. Gak mungkin lah ori, gak mungkin jelas ori wis Cek-cek rusak. yo cek api. Misalnya cek jelas. Ori ini jelas wis rusak. Udah dicat maneh. Wis toto-toto ing gelap kabeh wis pokoknya. Orang ngerubah bentuk. Beda karisma. Ya. Iki torpedo iki rene iki. Nanti yoga deh. Kentangan yo. Oh iya. Wis gak ana sepeda torpedo yang Gak enak. dari menjadi sikil. Dan sandal.
Zaman biyen duwe sepeda rem torpedo koran. Ya ono kabele yo ale. Mari. Oke guys, itu aja video kali ini. Besok kita sama lagi di video-video selanjutnya. Ngek.